Hey!
Majonya yo lepon wadah teneng leo diwai ompor jangan kelalaian tidak disediakan ompornya dan DM-nya menunggu sementara di dalam perbaikan ya. Dul, sabar dulu ya Dul, sabar nih itu ya. Aduh banget nyong karo kempong. Bisa jaratkan Dul. Bisa ngomong mau anggar sing kelatar yang banget orang nganggap banget sing kelatar sing kejan nganggap nong senang sing kelatar sesek iya apa pakai nilakan orang orang apa ye sepindah ulang ngucapaken sugeng sonten kami warga masyarakat Grumbul petir tok ya Kang ya betul iya moga-moga sedulur mriki diparingan tambah ganjaran wilujeng nggih. Suaranya nyong apa kayak gila? Iya. Anu jarang diapa nuli. Moga-moga sedulur petir diparingan rezeki ingkang langkung barokah amin Allahumma amin. Apa nyong aturan adoh nggih? Amin. Suaranya gede. Pedot-pedot. Nggih matur genging panuwun kali sahibul bait utawi sahibul hajat. Menika Rama Supri alhamdulillah wong endi dalam wong sukses duwe warung gede ning ora menjanji. Insyaallah ngesuk bali utang bihun. Punya Dindir nggih matur nuwun Bapak Supri dalah ibu wabil khusus dumateng putrinipun Mbak Sapa mau nggih nyunataken putranipun nggih wong bagus sapa jenengane ya Mas Idris. Wow, apiknya nang silangit orang ana jenengan Igis. Terima kasih, mudah-mudahan Mas Igis selalu diberkahi karo Gusti Allah nggih. Muga-muga dadi lare ingkang berguna tumrap keluarga, wabil khusus ibunya, mbahnya sedaya keluarga ingkang nyengkuyung dumateng Mas Igis. Moga-moga dene dadi bocah ingkang migunani tumrap agama bangsa lan negara. Amin Allahumma mesti amplope mandan terutama kayak video pengantin segede alam men supaya nek deh boten bosan-bosan kula matur genging manuwun kalau sedulur warga masyarakat Petir khususipun Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RT ini Pak Kerumunan ya Kang ya. Iya betul. Astagfirullah wong RT kok bloboe kaya ngger berumong. Moga-moga nggih dumateng Bapak Kepala Desa segenap perangkatipun, dumateng Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, sedaya lapisan tokoh masyarakat Desa Petir, moga-moga diparingan ganjaran wilujeng ugi ingkang tansah kawula hormat. Amin. Pancen ora uliah tuh. Langkung-langkung dumateng para penonton khususnya ibu-ibu, karena mungkin sing lanang agi nang lombokan kabeh, sing wadon pila nyelang akan nonton daripada langka-langka terang soreana tontonan ya Kang ya. Jarang anak Kang tontonan. Moga-moga sedulur Petir khususnya warga ibu-ibu, sing jeneng ibu-ibu nonton ya mesti ya story-ne ngepost ya Kang ya. Angger ibu-ibu karo wong lanang beda banget.
positif. Iya, moga-moga ibu-ibu petir mriki diparingan waras selamat, dikata-kata rezekine, moga-moga baret anak tontonan moga diparingan rezeki sing kathah ben barokah min Allahumma. Lan boten kesupen dumateng para tamu undangan khususnya Bapak Ibu, tamunipun Bapak Supri ingkang tansah kawula hormati ingkang tansah kawula mulyaken. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu amargi sore niki nggih siji dasare mandang sore tekane karena mau dina Jumat ya Kang ya. Karena jumuah ki tetak suruh ngejumuah ki ora oleh. Iya, lorone mesti jenenge sore ya Kang ya. Di dalam pemandangan dingin kan Bapak Supri luar biasa sekali Kang. Nun, tadi ada permintaan lagu dari Mbah siapa ya? sing mau Iya Rondo Nunut. Wah Jawab banget loh. iya. kowe ngandhat Nun Gawe saipet bae Iya. ya. kembangan zaman kuna letra zaman mbok apa jalukane sampe kowe Bumi sembulu pitu. Ada sembarangan kowe sing bau kowe. bumi sen kaya nang teti tembang lho. Tembang Randa Nunut ki jenenge zaman kuna banget ger ditok-tok nang nyong abet. Iya Ya ora apa-apa gawe bae lah. orang inang orang ngemut dikrumut-krumut lambene dikrumut semut iki mbok. Ya, itu be. Yo kayak apa penampakan Randa Nunut dados. Iya. Iki sing dentok kayane Simone karo geronge. Ya jelas positif. Ya wis mulai. Mulai bae. Biyung misam. Biyung bisa make mandan mandan pelak. Kinyang lagu piye iki urung lahir. Lah aku kena urung-urung gaya-gaya. Oh ya, gunang Ginang sekarang kok. lagi dalam proses. Mungkin kurang lebihnya seperti itu. Ayo Den kayak apa? Randa ini. Randani no. Rasane kayak Orang ngenet, orang inang, orang ngemut. Iya mudah. orang inang orang nut itu Orang inang, orang ngemut, lampir met dikrumut semua. lambene dikrumut semut. Yo, bo, yo, ayo terus budak budak, dong budak sumbang pati gedang dulu ragan-ragan mung jaluk dene misem sing Sing bisa sih dene prok menang gue ora. apa itu sing sari laut Iya malah digawe saipet bae lah. iya digawe sari laut bae yo langsung Mong kondisi. astagfirullah bumi bumi semeranggang Orang menut tukang kenjang, orang tukang kendang. terus gendone nunut tak Orang menut tukang kendang, nunut tasing tukang bonang, nunut tasing tukang bonang Jangan bilang bilang serasa kita tukang dibaca. Ya, ayo tulisan mono, Mikis. langsung sari laut bae ayo Den Yo aja ngono. janukan sing angel banget ini misem banget sing Bonangnya mana terus? Anu berjam itu dulu jam mungkin kurang lebihnya anu tahu dia. Iki bonangnya jane pinter dia karo pengendang sayu ayo Sari Rama Kulang dirama Geser pada balingan langit langsung ki labase
5 kilo gondang ya ora apa-apa sing penting anak Banyumas kabeh lah ya. Rada nunut kilo gondang ora apa-apa ya. Ini misem sing penting Yang isem ya lagune Rika yang menurut ngerti. bali langsung nembok pempes mesti emong. Aku karo sindene karo penayagane ruwet bener. Iya mau dongan ilo gondang dhisik. Itu lagu-lagu spesial gitu para. Ayo Rombonge digawe maning, Dut. oke siap nanti dan nanti lo gondang yang tiga maning siki ngetok na bareng bae pengantin sepit tulis bandem nyong we yuk bukan di bertolak nonang mas di ya iya walala ya Sorbane kering Yesus kali gedung jeruk banyu nebele Yesus kali gedung jeruk banyu nebele jatuh sila ora oi Pancasila dasar negara ya sing nonton aja lo lagi rutinan jemuan ya bos jam oke kaji bakaji udah ngekere kaji bakaji udah ngekere cius botol ramane melu nonton kang kene sabane karang Yesus kali jangan usus enak sekali Yesus kali jangan usus enak sekali Binangun jati jajar bangunan terus lana Gunung Sakulen Banjar Patoman Janur Gunung Sakulen Banjar Patoman Hina jekir wong lanang gede kayane Oh,
sebelum nyobi Ya bang. Ika oke oke. Kaji kaji bakaji udah kering ala kaji bakaji udah kering timun sigarane ayo bangun keluarga ya gaji